Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan, para kiai ingkang kula hormati. Wabil khusus Mbah kawula Kiai Haji Mu'ad Thohir, wonten Kiai Haji Anik, wonten Kiai Haji sedanten niki pun keluarga sedanten nggih, pernah guru, gurune bapak. Wonten Kiai Haji Zaki, wonten Gus Mat Abad sedanten Lek Rosin. Kula boten matur kata-kata wau pun Pak Muat mun ngentos ngenteki wektu. Tapi kula badhe cerita. Tadi temanya Khol Masayah, kebetulan yang beliau ceritakan tentang Mbah Sahal. Kula cerita sedikit tentang Mbah Sahal. Mbah Sahal itu sepupu Mbah kawula. Terus dulu kalau perinan di sarang itu sering di rumah kula teng Mbah. Karena Mbah Sahal gadah ibu asmane Badiah, Mbah kula kandung di ibu namine Sofia. Sofia niku mbake Mbah Badiah. Terus kula Mbah Sofia ini garwa namine Idrus. Idrus niku bin Umar. Mbah Umar gadah garwa namine Maimunah niku Mbak Yuni Mbah Bedawi. Terus kula niku generasi ke-6 saking Mbah Abdul Aziz. Mbah Muad niki ke-4 saking Mbah Abdul Aziz. Terus kula niku pokoke potongan kalah lah teng mriki niku potongan kalah. Terus di antara cerita Mbah Sahal sing kula kenang saking bapak niku ada seorang kiai dari Demak. Mboten kula perlu sebut, mergi termasuk dineng nih. Kiai ini niku khole Mbah Mahfud mboten rawuh terpaut sehari. Sowan Mbah Sahal itidar, "Yai, ngapunten kula mboten saged rawuh khole Abah mergi wonten uzur ngeten-ngeten." Ternyata Mbah Sahal jawabe lucu. "Apa sing do teko gak duwe uzur?" Jadi Mbah Sahal jenis kiai yang gak nerima alasan. Akhirnya kula niku niki mboten GR. Sakjane kula niku sesuk gak ada acara teng Jakarta, tapi eling-eling Mbah Sahal iku ketoke wis ora ono uzur. Apa sing do teko ora duwe uzur. Itu ilmu yang saya ingat terus dari bapak. Lan kula khole Mbah Zubair zaman kula teng Jogja niku mboten nate mboten teko. Kula nak diundang pernah sepuh niku nggih teko. Tapi paling paling kacau Lek Rosin aja ngundang tiap bulan. Karena saya ngajar di Ma'had Ali. Ini tersih matolek tersih saya lah setahun pisan. Gara-gara nggih dineng tenan. Gara-gara ini wau. Jadi semenjak niku kula mboten nate nak salah terus gak ada alasan teng Mbah Mun. Pergi gara-gara teori ini Mbah Sahal. Apa sing do teko gak duwe uzur. Ya semua orang kan punya acara keluarga, apalagi kiai-kiai sing pun payu. Kan ya sering manggung. Nah, niku apalagi tadi Pak Ubed itu cerita punya rumah tiga, sak penghuninya tadi atau itu pun ribet. Tapi logika itu, ini kalau cerita ya, saya akan sering baca, waktu dawuh Pak Muad, kalau sering baca. Ada ayat, saya pernah cerita sering itu di Ma'had Ali di Sarang. Bedanya Mbah Sahal dengan Mbah Mun. Jadi itu kayak jadi penelitian tersendiri. Sama-sama dididik Mbah Zubair, sing Mbah Mun gampang nyepuro, sing Mbah Sahal itu ndak. Kalau ditaklit santi Sarang itu dalilnya piye, Gus? Nak dalil sing nyepuro ketoke gampang. Artinya kiai khasnya kan gampang nyepuro, tapi nak dalilnya nyepuro iku apa? Jadi serodok kangelan golekno dalil sinten? Mbah Sahal nih. Ternyata teori yang dipakai Mbah Sahal ini setelah kulo kaji, ya sengaja memang. Kulo niku ini kenangan saya neliti tafsir. Setiap mau surat Baroah mesti eling Mbah Sahal. Di surat Baroah itu ada teori dan itu pasti benar. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam badhe perang gitu ya, zaman itu sering perang ya karena musuhnya juga menyerang kita. Niku reaksi itu teori, pakai teori matematika, pakai teori baku. Orang yang berpikir Rasulullah nggak boleh sendiri berangkat perang, pasti tidak minta pamit, karena tidak akan membiarkan Rasulullah ke medan laga sendiri. Ma kana li ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar rasulillah wala yarhubu bi anfusihim napa an nafsi sak terusin. Sehingga Quran itu pakai teori sederhana. Tapi kalau orang itu munafik, pasti berpikir ben Muhammad berangkat dhewe kok enak. Aku neng omah wae lah, ben Muhammad urusane Muhammad. Orang munafik itu secara lahir itu mukmin. Sehingga Allah ketika orang munafik pamit, "Ya Rasulullah, saya ini punya keluarga, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana." Orang munafik itu pinter. Kita punya keluarga ya Rasulullah, punya harta. Tolong diberi izin untuk tidak ikut perang karena syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Mereka sopan minta maaf. Kanjeng Nabi karena orang baik, kira-kira sing dinut Mbah Mun, ya ora apa-apa, nak sibuk keluarga ya ora apa-apa. Tapi Allah nggak terima. Allah terus bikin satu kaidah. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Wong sing mentale iman pasti gak pamit. Mergo ora rido Kanjeng Nabi perang dhewean ra direwangi. Terus sing pamit mesti innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billah. Angger sing pamit berarti ora iman. Ya sudah, terus jadi akhirnya jadi ana acara alumni kok amen pomat pamit, berarti dhisikno manggunge timbang Mas saya ngono kira-kira. Niki mboten nyindir, ini fakta nih, maksudnya ini cerita wae. Jadi semenjak niku kula niku ora jenis wong pamit. Nah, ambek wong sepuh lho niki cerita. Nak sing ngundang terus niki mboten nyindir ke cerita, cerita ilmiah mawon, cerita membaca, baru kayak membaca. Jadi kaidahnya di surat Baroah itu jelas. Orang yang punya iman terhadap Allah dan Rasul atau kepada Allah dan Rasul, mungkin digugat ahli bahasa Indonesia, alatut ta'diyah terhadap apa kepada. Ya ribet, kula riyin sering nerjemah kalian Profesor Zaini nggih sering debat. Kula ngenjang insya Allah ketemu beberapa ahli tafsir nggih sering debat. Qul huwallahu ahad itu katakan. Katakan bahwa Tuhan itu satu. Ono sing debat. Loh, iman tuh nggak cukup dengan katakan, tapi harus yakini. Mergo iman tuh tasdik. Akhirnya diterjemah yakinilah bahwa Allah itu satu. Loh, ora iso ngukumi wong Islam nak wis nglafadzno anutku bisyahadatain, ati ku nomor loro. Debat ngoten teng ruang sidang tenggene lajnah debat, si sitok muni katakan, si sitok meyakini. Akhirnya ana sing rodok pecundang, katakan dan yakini bahwa Tuhan itu satu. Sing ahli kamus gak terima, mana ada di kamus qul tuh katakan dan yakini. Tapi debatnya betah, mergi digaji nak teng Kemenag nih. Lah, nak bahtsul masail ra betah, mergo ora ono sing gaji, milih mauquf. Wah, ribet. Debat dibiayai nggih mboten bar. Akhirnya kita terjemahan ya ono sing katakan, ono sing yakini, ono sing embos lah. Ya, iki kula cerita. Jadi Quran nak ndelok teori niku yang seperti Basal nggih dalile niku. Orang mukmin itu pasti nganggap dirinya itu tidak penting dibanding dirinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Disebut wala yarghabu bi anfusihim an nafsih. Sehingga ketika Rasulullah perang Badar dan beberapa peristiwa, ketika Nabi, orang-orang yang di rumah itu pahalanya sama dengan kita yang ikut. Karena mereka sebetulnya ada ridho, nggak ikut saya. Tapi gara-gara habasahumul udzru, mereka punya uzur nggak datang ke sini. Tapi cara berpikir kalau boleh dibahasakan, cara berpikir Tuhan kalau boleh dibahasakan, ini istilah dalam mantek niku musyakalah lah. Ngono sampean bantah Pangeran mikir yo ribet. Karena sampean ngono ya ora tau ngaji ning mata, lek di Quran tuh boleh begitu, yukhadi'una wa huwa khadi'uhum. Kok nanti Quran buat debat, masa Allah nipu. Wa makaru wa makara wa ya ribet. Makanya penting juga belajar balaghah karena di Quran mau tidak mau harus ada analisis ini jenis apa. Karena Allah tidak pernah khadi', tidak pernah makir. Tapi di Quran ada yukhadi'una wa huwa khadi'uhum. Ada kata wa makaru wa makara wa wa khairul makirin. Harus ada analisis balaghah. Sehingga dari cerita bapak tadi ini, cerita terus Mbah Sahal tadi. Kula niku nggih nate setengah sakit, setengah udur betul. Nak mulang teng Sarang nggih mulang lho. Nanti saat ini kula sakit lah nggih mulang. Gara-gara terus kepikiran, aku nak loro disalami templek. Sakjane nak ana guru loro ra mulang, nak salami templek ya aja gelem. Ngapunten, nembe sakit. Lah, iku fair. Wayahe mulang muni sakit, wayahe salam templek ditompo. Ah, daripada kok ora iso nampa salam templek, loro lah mulang. Jadi itu memang apa ya? Satu ilmu, satu pelajaran. Kulo nu terkenal termasuk kula, termasuk ki enom sing mucal terus nganti sakniki. Meskipun badhe sowan mriki nggih wayahe mulang gitu tetep mucal riyin. Mergo wau sering kula lara ngoten nggih wonten mawon tamu sing salam templek 100.000, 200. Kadang-kadang nggih kula umumno nembe sakit, sedang nggak berfungsi secara agama. Kiai nek lara kan gak iso mulang. Nek iso mulang kudune gak berhak nampa servis kan. Sakjane ini cerita sakjane ini. Tapi kula nanti bantah mbek kiai liya, wah, sampean menghalangi rahmati Allah. Rahmat Allah wasi'at kulla syai'. Keliru iku Gus teori. Wah, ya ribet nganggo teori. Tapi ini kula cerita. Jadi Saya setiap baca surat Baro'ah sampai sekarang tuh mesti eling Mbah Sahal. Karena ana ayat عفا الله عنك لم أذنت لهم حتى.